Kun didik ke jan kaca cilik kok e. Heeh. Huruf vokal, tak langgam suguhan tembang-tembang Jawa. Dadi e dhewe iso nguri-nguri kabudayan Jawi. Iya, alhamdulillah. Ya jenenge piantun ki nek sering sinau babakan kabudayan iki jenenge nggih wong sing budaya. Budaya. Kok budaya piye to? Budaya. Budaya. Acek sithik budaya. Alhamdulillah. Nggih, kepareng diajeng semoga benar nang kamar. Iya, ati-ati ya, Nduk ya. Sampun. Nggih. Diajeng. Wonten apa Kakang Mas? Wanodya ingkang sulih sedaya warna paling ayu dhewe sak Kecamatan Jatisarana. Nggih. Sliramu ning pasar Jatisarana aku krungu paling ayu diajeng. Ya jelas no, paribasan kene nek kebun binatang sitok lho wis bingung orang ngelamar aku. Apa nih? Lah nek kebun binatang nek kerangkeng sitok omer dikhusus nggih aku. Iya. Diajeng. Menika bapak ingkang pinici minangka bapak ingkang nggadhahi hajat menika panjenenganipun Bapak Sumardi Pumartini ingkang putih paramapan lenggah wonten ing tata mriku saha Kang Mas pinangantekan Mbak Ibu pinangantekan kali sampun kepareng lenggah. Inji alhamdulillah nggih ngatur aku matur sembah nuwun Kang Mas. Kagem keluarga Bapak Sumardi kalian Ibu Martini sampun imbali kula sak kanca saya kadang-kadang Elsam kagem palipur iki jan asma kinaryo jopoi betul lho ya. Asma kinaryo jopo. Bapak Sumardi tegese sugih-sugih nggih. Marke makaryo. Oh iya. Sugih makaryo oleh rezeki sing gedhi. Di ya. Moga-moga Bapak Sumardi nggih kelancaran rezeki, panjang yuswa, ya juga dikasih kesehatan jiwa. Sumardi genah ngarani kaya ngono nek jenenge saiki Kempleng. Kempleng artine apa? Kem ke mesti saka basa Inggris. Kuwi penginapan. Wah, kowe nek nginep, kowe nek kemah kan kem. Oh, iya toh. Kempleng. Kempleng. Pleng ke mesti saka kamplengen. Terus? Jadi penginapan ini bengi-bengi oleh kamplengan, nah, makanya dia ora tau kemah SMA. Alhamdulillah. Ya, wong ini gampang. Nek jeneng sing paling gampang diartekne iki nek jeneng Joko. Alah, Joko kuwi lho, makhluk Medion artinya welek lho. Apa? Joke cutik lho. Joke cutik. Heeh. Telek. Eh. Tenan Medion artinya iki ngono kuwi. Heeh, makane aku mien dia arep terakhir ceprot tak jeneng Joko ya le mole. Mah mak le nyapa? Joko kuwi maton uang sing urung rabi besok nek wis rabi ora Joko. Oh, kuwi nek sangka tembange wong Jawa tembunge, lha nek asine sangka basa sanepan Joko iki cutik karo telek lho Le. Makane aku wegah dijenengne Joko. Oh iya berarti nek umpama jenengku Joko aku nyuci nyuthi kowe ya. Iya anggrek. Oh semplang kowe engko. Diajeng. Wonten napa? Kajengan malih sowan Widawati menika ingkang tetep biyadekipun ugi ameh sami kalian panjenengan mong kaceki. Lambene Bangkok Bangkok di tepong di punuk di bokong di batuk ya ya diajeng wonten apa panjenengan aturi jumeneng diajeng Rina menika ayo nih Mas Ayu Rina ayo klaturi jumeneng sareng kali kemboke kalian Pak E Pak E tole ayo semoga cak Elsam campur sari semoga asik mikir nek nyekel sing kuwenceng kok maton urip. Mikir nek disawang toke ora urip-urip lho. Ya, selamat siang, Mas. Mas apa Mbak to? Mbok no, nek ngene iki Mbok. Mas mbahmu kuwi to. Wong kaya ngono aku gelungan kaya Mas to ya. Kowe ngerti pra ceritane? Napa? Seribu macam orang mencari cara mencari rezeki. Biye. Seribu satu macam cara orang cari makan. Nah, contohnya nek sing pengamen, nek sing sopir, nek sing presiden, nek sing kerja teng PLN. Eh. Nyapa to? Loh, seribu satu macam cara orang cari makan. Nek sing sopir, nek sing petani,
nek sing pegawai kerja ning teng PLN. PLN. Teng PLN. Teng PLN. Lah kuwi cara orang mencari makan nek sing dadi lurah. Si tugasnya nyetempeli. Setempel. Loh, lah nek njaluk tanda tangan dok nyetempeli po? Nyetempel mas. Dok niko. Lah niko nopo tanda tangan nyopet nyetempeli po? Kuwi 1001 cara orang mencari makan. Aja dipisah-pisah sing ora cocok. Ayo nek dipisah-pisah dadi ora pas tembunge. Karep biasane enekne Mas. Apa kuwi? Sik turut. Oh. Seneni lho. Ora ceroboh. Ceroboh ki apa? Aku ya ora mudeng. Piye, Pak? Apa? Ceroboh kuwi ceroboh. Ceroboh. Bahasa Indonesia. Tidak boleh ceroboh. Oh, ceroboh. Iya. Lah dok ngono kae apa lho kok? Ya ngedoki. Ya ngedoki. Oh, ngedoki. Nek ning Madiun kuwi mang. Heeh. Diajeng. Kalem. Iki mumpung suasarane ya panas-panas ora pati panas sing mumpung ameh nyerai kadang-kadang muslimin muslimat ingkang perhayu salat zuhur. Heeh. Setunggal langan ingkang mugi ya katur sinambi samangke nyerantu adzan zuhur ingkang. Nggih juga diucapkan selamat menempuh hidup baru buat Mas, buat temanten kekalih. Iya, buat Mbak Indah Maritasari dan juga Kang Mas Bagus Rikat Danutama, putra pertama saking Bopo Sumadi kalian almarhumah Ibu Puji Lestari. Ini juga diucapkan selamat menempuh hidup baru. Selamat menempuh hidup baru. Semoga menjadi keluarga engkang sakinah, mawaddah dan juga warahmah. Allahumma amin. Amin. Kita makan madal engkang, hampun ameh tuh, semoga diajeng. Atur lumantar sowan panjenengan. Semoga.